Para mirsa menawi panjenengan badhe nggarenggar penggalih ngiras pantes amirsani sesawangan alam ingkang edi panjenengan saged ngendangi jejujukan wisata girpasang ing Tegal Mulyo Kemalang Klaten Jawa Tengah Jujukan Wisata Girpasang ing Tegalmulyo Kemalang Klaten menika wiwit kaloko sasampunipun dipun bangunipun krete gantung lan dipun kepiyahaken Ketua MPR Puan Maharani dalah Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo. Krete gantung ingkang panjangipun ngancik satosan meter menika nyambetaken dusun Gliring kalian dusun Girpasang. naliko dereng wonten krete gantung menika warga kekalih padhusunan menika menawi badhe sesambetan kedah lumampah minggah mudun curang. ingkang lebetipun atusan meter ginakaken undak undaan ingkang gunggungipun langkung saking sewu 1001 kangge ngusung asiling tetanen saking dusun Kirpasang Duk Rikala semanten ginakaken satunggaling gondola ingkang dipun damel prasaja ingkang dipun geret ginakaken pit motor dangi cujukan wisata gear pasang menika para pelanncng kajjawi saged Lumapak kretek ingkang panjangipun satuan meter, ugi saged numpak gondola ingkang wonten kanthi bioyosswidak euroiah. Ing kretak menika para pelancong pada tanipun sami nindaken Swapoto, Sinambi Amirsani boco ngerti Merapi, ingkang tebeipun uta kawis gangsal kilometer kemawon. Kajawi menika ugi saged mersani lebeting jurang ingkang ijoroyoyo ing sak ngadapipun. kawantenaning hawa ingkang asrep damel sok sinteno kemawon ingkang indangi papan meiko temtu badi betah. Manika Werni Surana wisata saat menika ugi sampun dipun bangun tining warga masyarakat, wiwit wontenipun wanti-wani daharan, ugi wontenipun glemping. Mellebet ing papan menika saben pelancong namung bayar ewu rupiah kemawon, sarto bioparkers doa ewu kaki mobil lan gangngsel ewu kangggi Pi montor. ga masyarakat saming ngacap Supados mergi ingkang tumuju ing cucukan wisata ingkang sakerangan Risak, enggal-enggal dipuntan Dosi. Soyong Rembakaning wisata menika badhe sayyon damel raharjaning wargo.